terus belok kanan, terus nganan nih, tekan Mas. Ku apa iki pokoke intine. Iki Mban apa Sanju? Kok cah Kediri kae lah? Aduh, kasap. Pramila ora dolan ora kirim iki lho gambarmu. Walik. Lek mabuk ten ngisor, Mas. Malam hari ini Guyon Makon akan membawakan cerita cinta lokasi. Capo nggih hangat cariosaken wonten ing salah sawijining sendang. Yen jaman biyen sendang, yen jaman saiki kolam renang. Wonten para putri Widawati, Widasari, Widaningsih, Widaningrum ingkang kadherekaken dening Biyung Mban. Ya aku gawe apa yo? Gawe bedak sing FIFA ke lho. Heeh. Elek dhewe murah dhewe. Ora apa-apa. Ya kok sik to sik blodek luntahe lho. Mas, Ayo sing kono yuk. Ayo rene kabeh yuk. berarti iki kok banyune ade merah kok to yo. Ayo seger seger ta ya Allah seger. Mama golek iku. Lah aku yo pengen melu lho Mbak Yu. Saiki diceki aksesorisnya dhewe-dhewe yo. Wis aku wis Loh, Mbak Yu, kalungku kok ilang yo? Nanti ya. Lah mau tak telepono lho Mbak Yu. digolek iki golek sampai sengene romo kabeh ngenek kok. Iki soalnya wis yo wis surup lho Dek. Iki dadi aku kudune wis mulai mau digolek romo yo. Aku lek sampe gak nemu di tinggal ae. Ora nemu lho Mbak Yu. Goleki apa? Kalungnya hilang. Iya iki jane kalungnya hilang nek iki lho. Piyong Bang. Lali Kalungku kalungi ilang kok lho. gadekne. Mau kita nyakene lho Piyong Bang. Lah kok rene saiki? Sampeyan iki pripun to Ndara Putri? Kudune lah ya kados mbak-mbake sampeyan iku. Kedahe nek adus ten sendang iku sing ati-ati. Sik. Kalung sing Mas. aku ki wedok kok Mas. Oh, sorry. Dandan opo? Mbun. Mban. Sik to, tak kok dadi Mban iku kudu ya sanggulan. Lagi kok anu mban kok Korea kok. Iki Mban apa Sanju? Kok cah Kediri kae lah. Ya mban to. Dadi Mban ya. Anane klambine iki. Enak iki tok lho, Pak. Mau no tak gawe malah pakaiane Anoman. Baru iku lho kok telu akhirnya tak walik lagi sedeng ta. Wis, ora apa-apa. Iki Mban. Benang merah. Ceritane iki anu to, Pak. Tari adus. Ora ngenteni aku lho, Pak. Biasane iki arek-arek sing bolot aku lho, Pak. Tak grosok iki. Kok ya mesti golek kesempatan. Lah ya padha wedoke iki lah ya anu
momonganku wis biasa ning gone anu apa iki kadipaten yo biasa sing ngurusi aku kabeh. Kadipaten Banjaranom. Heeh. Wis gendang merah saiki. Oke. Ki mari adus kelangan ditinggal balik karo dulur-dulure. Siap, siap. Yo. Piye iki piye, Mas? Kowe kok diseneni Romo? Aku kok diseneni Romo piye piye? Ora bapak ora mikir ngene iki. Kali biyo ngiburi. Bapak sing nunggoni sila kok. Bapak sapa? Lah iki sing siji Romo kene bapak. Iki bener sing ndi? Romo. Nah, Sampeyan iki piye lho jane ndak krungu kabeh ngomong Romo kok. ya nggih mboten ngaten anu Ndara Putri. Nek sing iki jeneng Iki Widowati. Widowati sing sampean sinten? Wido Asik. Wido Asih iki. Dosari. Wido Sari, Widoningsih. Wido Ningsih, Daro. Wido Arum, Ah. Lah awakmu ban sapa? Widodo. Widodo lanang lho. Lah sing penting kan padha widone. Oh iya ya. Wedok ya nek Widodo Cahyono Putra kabeh. Yo setengah lanang setengah wedok ya. Ya ora apa-apa. Padha widone. Nggih pun jenengan dipadosi riyin, soalé iki pun anu Wis sore. nah pun sonten nek mangke nek jenengan mboten ndang bali mangke didukani kalian Romo. Ayo Mbak, Lah aku piye sih, Mbak Yo? Mbak Yo aku melu Mbak Yo. Piye Mbak iki piye piye Mbak? Nah, wis. Pun jenengan ampun kuatir Ndara Putri. Menawi kalung jenengan ical mangke kula teleponke Damkar. Gak enek Mas. Kok iso ora enek damkar? Ben melu goleki. Wah, ora enek jaman iki ora damkar. Lah terus jenengan pripun ngedahe menawi mangke kalung mboten kepanggih mangke didukani Romo lho Ndara Putri. Lah yo piye to piye Mbak? Aku ki yo bingung iki. Kula padosi riyen, tau dengan aduse temu ndi to? Teng mriki wau. Yo ora enek lho. Bu, mboten anu ngertos kalung. Pokok engko lek enek sing iso nemokne kalungku, lek wedok bakal tak dadekne saudaraku, tapi lek lanang bakal tak dadekne bojoku piye, Mbak? Sik. Sampeyan niku wau muni napa? Sampeyan Rasaru praptaning sang Joko Kendil. saestu niku wau Ndara Putri. Iya piye, Mbak? Waduh, aduh. Lah kok jenengan kok ngene kat kok. Mboten dipadosi. Sopo nge piye? Sopo nge? Sopo nge piye men kok bentukane wajah kaya buta? Aku wedi. Yo kuwi kang aran Kalagondang. Kalagondang. Aimu. Mas. Satria lho. Ambine eyek ngene ambine eyek. Pak, jare macake apik Satria kok iso macake kaya ngono. Lah iya satria. Ambine eyek. Oh, rit dhewe. Lambi kok peyek lho. Lambine elek, Pak. Oh iya. Atuh mau yo. Coba tekene andi wingi. Aku mau sing gawe sayembara. Oh ya mungkin. Kok iso ora mungkin? Oh ya. Lah kok gak kunci? Ayo ngerti to. Sapa sing kaya aja boyo mau. Akenano aku oko endil ala oko endil. Sinten? Oko endil. Oko endil. Kok cindil iki apa? Joko Kendil. Lah yo ngono lho jelas. Mosok anggeran Kuwi sapa kuwi? Kuwi sapa? Kuwi atus-atus kendang ini. Kuwi kiban diri kepada cilai beda be. Pak, adalah. Dalam. Omongannya gak jelas blas lho, Pak. Lek ngomong mbok sing jelas dirungokno penonton iki lho. Iki itone ono uwi lang, itone ono uwi. Oh mergo irunge Ketepet ayat.
jenengan mboten usah wedi Ndara Putri. Kejepit kak. Apa enek pemain kok kejepit karet iki lho. Oh konde yo iki. Oh konde. Menika Ndara Putri kula wau kelangan kalung. Elangan idun elangan. Kalung sing elangan. Oi. Nyanyi apa? Ora apa-apa, kok lebas. Sampeyan terus ning kene iki arep nyapa? Aku Arep godhok bendaraku. ora godho, aku mau ungu, enek sing ngomong alunge ilang. Apa-apa sing iso nemokne entuk ape ata. Lah iya to, mau Ndara Putriku kan gawe sayembara. I. Sapa ae sing nemokno kalungku, nek wedok tak dadekno dulur Sinara Wedi, nek lanang tak biase. Kan awakmu krungu to? Lah Iki iya. hobet iki Kok hobet. gak ngomong ngono to? Itu Enggak, nek aku gak ngomong ngono nek anang ape dipe abi. Ora, nek lanang arepe tak dadekne guling. Loh, ane abi. Iyo. Rabi didadani bojo. Bojo. Dadani guling. Lah terus awakmu kok iso teko ning kene moro-moro teko arep melu sayembara? Aku sing nemu ala aku sing nemu ala aku sing nemu. Ora mungkin. Nek potongan kaya ngono ki nemu kalungin bendaraku ora. Ceta. mungkin. Aja omong kowe. Kowe mesti ngaku-ngaku kowe. Lah iya. Oh, itu. Piye kuwi wae kok piye iki moh aku? Iki aku cek temu ayunge. Iki sawahmu sing nemu tenan. Iya. Deleng isik. Bisa pinten, Pak? Lah iya to berarti. Aku sing nemu ayunge berarti kowe lemah aku, kowe Aku mah mukae kaya buta aku mah. Musik kuwi kalunge tenan apa ora? Kowe- kowe- Dicek-dicek. Kowe iso iki kali haji. Kowe wis ado gaji. Apa? Ado gaji. Haji sapa? Haji. Haji. Anjing ya apa toh? Janji kok. Sampeyan wis janji gawe sayembara. Sampeyan ya ora les elak karo ngendikane Apa Joko Dil? Kendil. Ya wis lek ngono. Aku abi. Sampeyan rupane kaya ngono kuwi terus apa? Kowe aku abi kowe. Lah kok dioperasi plastik rayok nek? Alah, lha iku nek dioperasi plastik Indomaret kene gak bentok-bentok biru. Yo kita ayene, Pak. Ya. Iki tenan, jajal sampeyan. Iki mbakmu dhisik, malah. Ndara. Iya iki. Aduh. Alikane lo adel. Nah, kok ono nalikane, Pak. Ayo, aku ning omahmu, aku abi. Ning ya rupamu kaya ngono kuwi. Ora iso wis kadung haji, omong-omong diri tutul yuti. Sampeyan terus pripun Ndara Putri apa ya ikhlas nampa si Joko Kendil dadi bojo sampeyan? Ya sakjane iki aku ya ora ikhlas lho piyamban, tapi ya pineh aku ya wis kadung janji. Obat iki. Joko Kendil. Apa? Nek pancene awakmu tresno seneng kan tenan karo Ndara Putriku. Ngomong apa? Kowe pengen nglamar ana, kowe duwe wong tuwa apa ora? Enek. Lho kudu ya enek restu wong tuamu nek kowe moro-moro rono. Ibuku jenenge ning apa? Apa aku jenenge Pak Suyatno? Pak Suyatno sapa? Apa? Pusat Pam. Mosok kowe anake Pak Suyatno. Lah rupane koyo ngono. Ayat lu ya. Saiki celuk sik wong tuamu. Mbak Prakto simbahipun Joko Kendil. aku halo. Ora apa-apa.
Joko budaya Jawa. Joko Kendil kok Joko Melarat iki lagu. Ya sepedane Pak Dalang kan. Ono apa le celuk-celuk mboke ae. Aku hayu iya bekne. Iki obat iki. Mas, Karo opo? Kacau. masa sampeyan saono omongane ngono kabeh. Mas? Iya. Kacau. Aduh, Eh, Pak. sampeyan iki omongane biasa. Nek kok katut ngono iki lho. Karo sapa Iki nyapa? Ari-ari kan batine nyambung. Mbok yo kenalno. Aku calon mantumu, Mbok. Aja. Apa iki? Batak. Jangan pegangan dulu, jangan pegangan dulu, kalau mau, aduh perkenalan. Karo sapa le? Jangan ono lule. Mbak, wi alon bojoku. Wi, Sik. Iku calon bojomu. wi. Kok ndelok raimu koyo ngono? Nah, mbokmu lho ngomong dhewe. Aimu dhewe. Wilem lho aku, wilem. Gelem. Yo, Tanya aja. Iki jelas ning omah kancamu sak omah kanca riben kabeh jelas. Ora maca iki ndoro putur ki ayu kok. Nduk Cahayu, Nggih. sampean apa gelem karo anakku? Piye ya? Sakjane Ndoro Putri. ya Allah. Ampun dijawab biyen nggih. Monggo kundur wonten ing Kadipaten. Abi saiki. Lho, rapi yo rapi. Ning sampeyan ki nglamar ning Kadipaten kono nembung karo ramane Ndoro Putri. Oh, duwe bapak. Ya, Iki ngono duwe wong tuwa. Oh, tahu. tak iki Pak Suyatno. Lho, ojo. Iki ceritane Widawati karo Mbak mulih. Mulih. Terus? Heeh, terus Joko Kendil karo mboke. Kita berpesta. Asik. Arep pesta iki lho sopo. Loh, kan ngelamar iku. Nglamar yo anu ngoro ning Kadipaten ngono nggawa Adipaten apa? Kadipaten Udak Segal. Abul. Banjaranom. Banjaranom. Banjarano. Ora. Sebae Udak Segal. Wes, Ora ulis. saiki Mbak karo Widawati mulih sih. Lah Putri, monggo kula dereki kundur wonten ing Kadipaten, mangke matur kalih Rama. Monggo Ndoro. Tunggu aku. Ini Tunggu aku. Tunggu aku. Tak gendung. Integrasi to. Aime. iya si anakku. Mbak. Aduh, telono ning acara. Awakmu njaluk tak lamarno karo Ndoro Putri kuwi mau. Iyut. Saiki Aiki, itu iku uyar, itu cekoya. saiki Aku amalno ning ngono mboke. ora masalah tak Ayo, Ayo, ini guliku ini. Budal kelamar ing Banjaranom. ayo le, pancen karepku ngelamar ayo tak samina jane. Mbak, Apa? dalane ndi? Ih.
Apa neh? Li, alamatnya urung tak wenehi to sampean. Belum. Pokoknya sampean saka sekolah SMK SMA iya Raden Paku ki rono. Terus kene bunderan sampean rono, terus belok kanan. Terus kanan nih, silakan Mas. Aku apik iki wong iki. Jangan iso wakil. Yo! ngajarosaken wonten ing Kadipaten Banjar Anom Momonggang Lampahira. Kakang Patih. Adipati ki sing gagah. Sing gagah. Kuwi Adipati apa warok? Berwibawa. Ya, enek yo iki lho Pak Dalang. Sing berwibawa Adipati. Nggih. Kacang Patih. Apa? Nggih. Kakang, Aku ngomong apa? Kacang. Jaluk. Kono, lungguh sing prayoga. Duduk sama rendah, berdiri sama ngadeg. Lungguh sing prayoga, Kakek. apane? Duduk sama rendah, berdiri sama ngadeg. Nyuwun sewu. Dalam, Nggih, salat kok ngeban, Pak. ya ampun, bareng ngeban. Si, Walah, kok telat sampe ngeban berarti. ngapunten lho, Ndoro Adipati. Ngeban iki ban. Sama Leak mriki mawon. Ih, sama siapa kamu? Leak. Nggih, nyapa beban. Adipati. Kakang Patih. Kono lungguh sing prayoga. Kuwi lah. Kono Kakang. Kakang Patih. Kakang Patih. Kakang Patih. Aduh, Kasat. pakai rasa. Oh, masa Jenengan iku nek omongan kalih kula ampun si kuping niki. kudune Niki bu, sing niki normal. Kakang Patih. Dalem, Padha becik tekamu Kakang Patih. nun. Padha becik tekamu Kakang Patih. Alhamdulillah kula dumugi wonten mriki wonten ngarsa panjenengan tansah mundi jedimat saking sampean idi palilah saking sampean dalem kula tansah sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa saengga kula saged sowan wonten ing Kadipaten menika awit kula sadereng-derengipun Kedawan. Napane? Kedawan. Oh, Kakang Patih. Duduk ya. Anakku Wido Sari, Wido Ningsih, Wido Ningtyas, Wido Wati karo Mbak Wit Dodo. nggih, Kanjeng Adipati. dawuh katimbalan Romo. Jam berapa ini kok baru pulang, kamu dari mana saja? Barusan mandi mandi di kali tadi. Pak, Iya toh? ketoprak kok basane. Basane sing apik ngono lho, sing ketopraki. Iya. Tak contoni. Wah, goblok kuwi. Mojak. Lah ana wong yo kuwi lho. Lah iya. Ngene lho. Jenengan. Nggih. Wah, apik tenan. Urung. Kakang Patih. Ngapa kowe? Kowe iki nyapa dulu? Kuwi gone dalang. Aku lho benane kupakku. Wah, Iya, Pak. Wasno. Iya.
Apa padha becik sate kamu Kakang Patih? Becik. Jim, kula peririn sing mriki tak pindah mriki. Nah, Kayak handset. wis murung. Nah, ngeten kan Apa ya padha becik sate kamu Kakang Patih? awit saking kalilah sampean kula tansah becik ing dinten menika sinuwun. Ora sawelem guyu. Ngono lho, Kok. Iki lak apik dadi sampeyan bupatine Kakang Patih, wonten dawuh sinuwun. padha becik rasa kamu. Nggih. Ulan. Ini apa lho? Aja cepet-cepet. Sasirku sing muni aku apa kowe? Duduk. Dalang hodeng. Ngomong. Iki lho wayahe cangkian. Ini keraton sido ora. Sudah. Bintangnya tak bubarne lho. Sudah. Ini lungguh ngenteni kesel ya. Nggih. Para putriku, Dawuh. Romo. Aku nek kadung krungu ngene iki. kowe mau mari tekan ngendi, Nduk? Lebih sirah. Agus iki sendang Nggih. karo siluman ogo-ogo. Nggih anu mlaku. Romo. Lewat berantas. Romo. Dalah, piye? Nggih matur. Hah? Niki wau kalong saking jenengan kowe niki lho Widyawati ilang. Sing ngregine 5 miliar niki lho Romo. Sama batu giyoke niki lho Romo. Ical. Masa film CEO. Batu giyok 5 Kalau miliar. Kalung di to sing 5M iki lho sing di. Niku lho. Sampeyan batu giyoke. Tukune ning pasar winginan nang kono 5M iki lho. Nggih, Aji Pati. Ngapunten Gusti. Le, kudune nek iki ngomong ilang kowe kaget. Apa? Ilang terus kene muni gamelan tumbak datang ngomong ngono lho. Baleni. Ngono lho. Baleni. Ini aku brak. Ayo. Kalungnya Widyawati ical Romo. Apa? Bok. Api lagi Pak, api. Sumpah api. Api lho Pak. Ya golek kok kabeh iki. Wayang manute karo dalang semono uga pengrawit musik munite karo dalang manute. Maksudnya sing muni gamelane, muni bareng ngono lho. Apa langsung muni bareng Muni bareng. Iya. Untuk dalan sambel. Muni bareng ya. Muni bareng. Iya. Piye? Kalungnya Widyawati ical Romo. Apa? Angel. Ndak, maksudnya ditabur dreng ngoten niku. sesuk aja go yoga iki lho. Nggawa MP3 ya. Enak go yoga sedengenane karo sing ngethuk ilu-ilu. Goblok kuwi aku iki. Iya to, Nduk. Sing ilange sapa? Iso noto bendara ora. Kalau kok sampai dilange. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Piye? Nika wau Ndara Putri nika pas slulup wonten Senedang. Lajeng medal siluman Bajul Putri. Akhirnya kula nulungi, kula nyemplung, kula tukaran kalian siluman Bajul Putri. Sak bajure kowe tukaran karo siluman bajul. Kalung beton minggat Karo sapa? kalian Susana. Krisot. Ceritane ra ngono. ceritanya biar tau Amit. kalung lah juga Niki lho, Mo. Kalungnya lho mboten ical, Mo. rada geser enek tahu geser Loh. Play, nyawa play. Kae, opo kae? Nuwun sewu Kanjeng. Ayatnya lali ya. Monggo mantap. Mas. Boten nekani badut di marut, Mas. Adat ayat. Nuwun sewu. Nalika
Wonten tamu. Sik, sapa minggu? Iki apa iki? Ban, kayak apa, Ban? Iki tamu apa Hari murid? ini kadipaten ini ketekan tamu ini mesti dikai meja, absen, terus mulai. Rasa mulai gitu. Uwun lewu. Nggih. Sak Uwun lewu. Oh, tamu. sik. Nggih. Uwun lewu. Aku to apa? Uwun lewu. Enek oti. Roti. Oti. Sampeyan sinten, Mbak? Kula mbok ini. Kula nyuwun sewu Adipati kula mbok Joko Kendil. Oh. Iki anak kula. Tamu kan jenengan pindah lagi. Nggih. Iki anake sampean. Nggih. Nanti mriki, Kanjeng Adipati. Untuk regua siap? Siap. Regupin juga siap? Siap. Pertanyaan pertama. 1 ditambah 1 berapa? 2. Min 5. Loh, Artikulasi tidak jelas. Apa? Wis Pak. Wis bule. Benang merah. Jeh, kabungan. Wis kapoyas. Iki anake sampean. niki uga kula Kanjeng Adipati. Jenenge Joko Kendil. Lele. Apa lut? Niki Joko Apa welut? Iku kalau aku lele. Lele meneh atile sepilo. Lah kowe nyelak welut semenit sapu sepira. Asik. Mbok Joko Kendil. Nggih Kanjeng Adipati. Sampeyan rene ngapa, Mbak? Apa arep jam sumbangan? Ih, belum tahu. Aku belum tahu. Apa arep ngajone proposal? Enggak itu. Apa arep ngamar sekolah? Apa arep apa kuwi jenenge daftar nang sekolah terus pegawe ning sekolahan kene? Ikat bareng. Lah terus Niku pancen saomah ngaten sedaya niku. apa ngene iki? Kanjeng Kanjeng Adipati. Nyuwun pangapunten. Oh. Aduh, Dek. Lambene apa nih, Mbak? Kados monten. Niku ngajeng berbelok kiri. Apa udah? Aku ini. Bagus. Iki kabupaten kok reken terminal dhuwur. Rama Dure. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Iki. Mbok menawi kula keliru. Kula mriki bojo. Mbak. Uyunan ingkong. Turunan apa? Ingkong. Ingkong lho, Bang. Ingkong. Nah, ingkong. Wih. Atuh ini apa amal? Badhe nglamaraken anak kula Kanjeng Adipati. Oh, sing arep kerja iki. Sik, Lamar kerja ning kadipaten kene. Kok kerja pripun to, Pate? Kamar. sik to. Ngelamar putrinipun panjenengan balik Arepe nglamar. Maksudnya lamar wong wedok. Iki lho nek dipateni mawon. cerita. Ya apa? Lha sampe apa? Ya ibu. Sabar. Ampun wonten to, Mbak. Lah anu. Aku ini apa amal anak-anak. Sik. Sampeyan arepe nglamar. Nglamar anakku sing ndi? Alaiji. Anakku nek 1, 2, 3, 4, 5. Lah 5. Alaiji. Ora ngono kawane sampean ki desa. Dandanane kaya ngono kok arep nglamar putrane bupati kamongko ayu-ayu kabeh. Oh ya, Kawane begaji kan ning kene ya, aja. Oh, mong unggu. Kowe kok aja ngadeg teman-teman mulai Iki Gusti Pate lho. Iki Gusti Pate kok iso Akeh iki. Lho. Joko Kendil. Apa? Munge gawe sesuk ae. Nduk, anakku Widosari. Datang Rama. Iki ana panglamare Joko Kendil coba wangsulana. Bacar maju monggo Ndara Putri. Diwangsuli ben lega. Enggak mau ya, Ma. Jiek. Malah ketularan iki. Anakku embot. Cilik, wajahnya kayak semangka bucuk. Yo Del yo, awake embot. Obat. Ribet. Sampeyan mboten kula. Sampeyan nek nyaman niku zizi. Piye? Zizi, Mas.
Lek nyawang iki piye? Pun ngoten Kandara Putri panjenengan kok ngenyek yoga kula niku pripun to, Ndil? Oh apa? Mulia Gusti. Iu, kita uyung. Widani se. Ana jawaban kuwi. Aku sebel nyawang ini dan Pripun? langsung ono enek panglamar Joko Gendil. Niki badhe lamar kula. Kok ini kan disuruh. Romo aku ora rasa iki lho gambar umpah ndak siti. Iya, apa kowe? Oh lah opo. Kudu kuwi. Boleh. Ora sirok, ora wajan, ora sotil. Ora melok, ora dolan, ora kirim. Iki lho gambarmu. Balik. Balik. Obat. Kok mainnya obat apa? Mainnya obat. Putrine jenengan wonten pinten tesih dereng sedaya lho. Kudu yo. Enek li. Mosok iki kabeh. Nggih. Apa itu? Monggo didangu ingkang anu lintune Ndara Adipati monggo. Itu ayu. Langsung putrane sampean niku kathah lho. Apa? Aku mau dilamar kamu. Aku lo ayu. Apa aku mau? Omong-omong aku bener senam. Aku begitu senang, bodimu apik. Lah, Utuwi. Oh, aku yo mah ora apa-apa anjay. Ih, Dok. Idolita. Kanjeng Adipati. Iki kembarane Hengki. Ini apa? Idolita. Kamu gak mau, Romo gak mau. Kayam. Gak mau. Kudu iki. Gak mau wajahnya kayak walang sangit. Gak mau. Gak gelem. Ma. Yo wis kuwi. Mulia. Iki. Iki sik cilik, Mas. Oh, peti. Sik cilik, Mas. Iki dipun dangu rumen Kanjeng Adipati. Angunen. Dok, Nggih Rama. Widowati vanila eksekusi. Pun to mboten usah mesti mboten purun padha karo liyane. Iki nek panglamare Joko Gendil nglamar dirimu. Nggih. Iki piye? Pangapunten Rama, lamaranipun Joko Gendil kula tampi. Aku ditampa. Hei, ditampa. Hi-ho. Laren. Kamu kuping irang wae. Pripun? Aku lolone. Pecicilan. Aku lolone. Tapi dipun dangu pindah malih. Piye, Dok? Nggih Rama, lamaranipun Joko Gendil kula tampi. Aku ditampa. Laren. Kuping irang wae. Kuping derang wae. Kuping gosok kabeh. Piye, Dok? Piye? Lamarane tak tampa Rama. Piye? Leret. Somandek ora. Ya cari tadi, Mas. Benang merah. Wis joget karepe dhewe. Sampeyan Adipati. Sing berwibawa melo-melo joget. Benang merah. Dok, Nggih. iki panglamarane Joko Gendil piye? Kula tampa Rama. Lek mabuk teng ngisor, Mas. Oh alah, penonton rusuh nih, penonton rusuh. Harus diomongi dhewe. Aku lah wis diompo. Aku tahu. Apa? Sampeyan nek ngomong sing jelas lho, Mas. Tidak enak lho dirungokne. Lah apa anak Lah iya apa? Jaluk. Dok, Widowati, Nggih Rama. kowe tenan seneng karo Joko Gendil. Nggih. Mati aku. Lah rupane koyo Pangapunten nggih Rama. Mengke kan saged dioperasi plastik. Joko Gendil, nih. Joko Gendil, iki rene kene ya panglamarmu wis ditampa karo anakku. Aku yo seneng karo awakmu. Iki rene kowe wis oleh judune. Iki mung gara-gara cinta kasih. Aku tidak vokasi Ah. neng SMK ini. SMK kene. Gogo acarakan cinta kalau SMK ini ada. SMK kene Raden Paku tambah maju. Amin. Raden Paku SMK MANTS kabeh wae kulite muga-muga juara kabeh. Aku jauh
Ayo kene nyanyi karo aku. Cepet to wis bar-bar. Iya. Aku njaluk nyanyi karo aku. Nyanyi nganggo. Oh iya, oh. Iki Joko Kendele badar ganteng lho jane. Sesuk nek lah ditangkap. Sesuk lek tangga. Aliane izin kok, Mas. Kiri. Tak ngerti ngono mau aku sing dadi maliane gak. Wah. Ayo adik di sini adik naik. Cantik. Jangan pulang dulu ya. Ini ada murid dari sini. Ya. Sini Dek, Sini. Cek. Oke. Ya. Aku di opo. Saya tanya dulu ya. Iya. Namanya siapa, Mbak? Widodarman. Itu Wis ora wido iki. Namanya siapa? Itu Langsung bunyi langsung. bunyi. Tut bunyi hujan di atas genting. Namanya Eva Romo. Eva. Ya kelas berapa? Kelas 10 TKJ Romo. Wah. PKJ ya. Siap. Sama-sama ini ya ini juga. Ini jurusan SKJ. Iya. PKJ. Nama? Firda. Kelas berapa? Kelas 12. Oh 12 tadi ya. Jurusannya apa? IPA. IPA. Kamu apa? IPS. Iya. Kamu? Guru Rase. Jurusan sekolah itu. Mau nyanyi ya? Coba aku nyanyi minta satu nada kakak. Nada. Oke, agak maju. Ambilkan ulai. Untuk kuih. Nyapa kuwi neh. Ini Mbak Eva lagunya dicoba dikit dulu. Coba dikit ya, dikit. Nadanya Mas nadanya. Lagunya apa? Judulnya apa kakak? Adik. Wah kakak. Iya. Lagunya apa? Habis gelap akan terbit terang. Oh, alah iya ya. Apa gue? Artinya Bang Haji Roma Irama ya? Kudu. Lah sing ndi? Nggih. Iya, Pak. Iya. Lah, Oh iya, iso. Coba. Kudu kuih. Ngawur. agak ke depan, Agak ke depan. Beda. Sendiri, ini sendiri nyanyi sendiri dulu. Coba. Nyanyi aja, nyanyi biar dulu, nanti. dikit dulu contohnya dulu. Semua hidup di dalam ujian hanya pilih satu dan yang lainnya begitulah tiada putusnya. Oh iya enak suaranya. Iya, Mas. Suaranya enak. Lah lagu yang duet karo apa jajal duet. Bisa. Alah, sembarang. Atau lagu lain bisa? Anu Mbak Eva bisa mungkin lagu lainnya? Lagu apa? Lagu duet. Apa? Mungkin lagu pertemuan, kerinduan. Pertemuan jajal nada nih. Allah batang. Aku kan pantes sak kelas karo gitu Mas enom. Pertemuan yang ku impikan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Bisa lagunya? Nggak bisa. 0. Bisa Mas? Alah. Ini apa tuh? 100. Wis ora cerdas cermat. Cepat. Nah bingung. Rindu. Oh pertemuan Oh dua. pertemuan 2. Oke. Tadi Tak separuh, tak jajal separuh. pertemuan coba. 2. Pertemuan dua. Pertemuan jadi. Mas, saya masuk angin di bumi ya, Mas. Coba. Ayo, adik Eva. Coba, ayo. Ganti tidak. Kau separuh ya. Oke. Ju. Sama habis ini Ditemani. untuk guru-guru yang mau foto habis ini kita bisa di atas panggung. Yo, foto. Asik. Awas. Yo. Terima kasih. Terima kasih adik Eva.
persiapan yang foto-foto guru-guru dan Bapak anggota guru. OSIS. Gak juga anggota SMK OSIS. mau foto mau langsung masuk ke depan. Sini deh. Bisa langsung ke depan. Sama-sama nunggu, sama nunggu. Foto Ibu-ibu bareng. suruh naik ke depan aja. Oke. Persiapan untuk sini. ibu guru Sini, sini. dan Nih. anggota OSIS. Nadanya pakai apa? Kalau kamu lagunya nadanya pakai apa? Adanya Lagunya apa? Jogja Istimewa, Jogja Istimewa. Oh, mangan tempe. Sama deh. Mangan tempe. Ada beda? Monggo. Sate. Sini bapak, sini bapak. Anane, kira deh. Sing penting ro kowe. Yo, yo. Ngombe tahu asale kaya ngombe susu. Kita foto bareng-bareng ya. Adik sudah. Kita foto bareng-bareng dulu. Dari sana hitungan 1 sampai 2000. Kakean. Kakean. 1 sampai 3. Siap. Gini aja kok agak gini aja. Ayo ditata. Lagunya bro, 3, 2, 1 ayo. Bareng-bareng masih bersama guru-guru dan anggota OSIS SMK yang mau foto. Ngomong apa sih? Gak kenal. Tolong jogetnya yang tertib, jangan tawuran. Oh iya. Guyon mata. Argo, monggo Pak. Kita goyang dulu. Yo. Oke, terima kasih. Nggih dhumateng saking para bapak ibu, para pamirsa sedaya. Pangapunten semanten lampahan inggih kula saking saking biyen matur tak percil saya semangat suwun wonten asmana sedaya. Wiwitan kantos bukan saran kula wonten kalamatan. Kula sangat nyuwun agung ekses putra pakas sampun dhumateng panjenengan sedaya. Inggih kalenggahan kula aturaken sugeng dados kula pisahan. Sugeng pinanggih kesana sepedal kanthi asesati. Sak bejo-bejane kang lali sing bejo kang kene waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.